Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ma'asyiral fudhala, para alim, para ulama, para bapak kiai, para bapak-bapak, para hadirin ingkang minulya. Wonten ing dalu punika kita sesarengan sumangga maos hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin minangka bukti syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya kenikmatan ingkang dipun paringaken dumateng kula panjenengan sedaya estu saged kita ginakaken dalam amal sholihah, nambahi timbangan kesaenan kula panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam mungkin tetap kunjung dumateng Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya beserta keluarga pikantuk syafaatipun Rasulullah bincang wonten ing yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak-bapak, para hadirin ingkang minulya, semoga sesarengan kita wiwiti pengaosan kita wonten ing dalu punika kanthi waosan kitab ing pangajan. Mugi-mugi pepanggihan wonten dalu punika nuwuhaken ilmu ingkang manfaat barokah, dados panduan kula panjenengan sedaya saged selamat dunya wonten akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak saha para rawuh sedaya, kalau ini kita sampun membahas kaitanipun syurutus shalah, syarat-syaratipun salat. Wonten dalu punika kita miwiti membahas tentang rukun-rukun salat. Dados ingkang rukun rumiyin mangke mantun baru ingkang sunah. Kersanipun kita saged mangertosi oh sing wajib niki sik ngoten nggih. Fokus kepada yang lebih penting, karena menawi dipun buat prioritas ngoten mesti sing dhisik dhewe adalah yang wajib, sing rukun ya. Para hadirin ingkang minulya, dados kalau istilah rukun salat kalih wajibnya salat niku sami. Rukun kalih wajib niku lek sak plintune haji niku sami. Lek haji rukun kalih wajib niku berbeda. Lek rukun niku menawi mboten dipun lampahi hajine batal. Nah, berarti kudu baleni malih. Nanging lek wajib niku ya hukume wajib kudu dilakoni, nanging umpamane mboten dilakoni niku hajine mboten batal, nggih, mboten batal. Lek salat nggih, rukun kalih wajib niki sami, lek mboten dilampahi salate batal, nggih, salate batal. Pramila niki perlu dados perhatosan kula panjenengan sami supados salat kita punika salat sing sah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa arkanus sholati 18 ruknan. Salat punika rukunipun wonten 18. Sing pertama napa? An-niyah. Sing pertama adalah niat. Terus kula sampun aturaken wonten wudu kita niat, salat kita niat. Nyapa kok dadak niat? Biar bisa dibedakan antara jenengan sholat apa senam. Kadang enten senam gerakan atau salah nih. Bahkan enten mungkin di televisi nopo-nopo ngeten yang membahas tentang kehebatan gerakan sholat, bahwa gerakan sholat itu hikmahnya ada menyehatkan ini, menyehatkan ini. Nanging ngoten niku ya sakit-sakit mawon. Nanging perlu diwaspadai, mumpun ngantos sholat terus malih tujuannya adalah untuk menjaga kesehatan. Niku mungkin malih mboten beda kalih senam. Sholat kalih senam malih kok padha. Terus sholat itu yang pertama adalah niat. Niat. Niat berarti wonten ndelok jero ati, nggih. Niat wonten jero ati, dikrentekne wonten jero ati. Lah, niat niku apa kudu bahasa Arab? Niat niku napa kudu bahasa Arab? Mboten. Dados ora kudu bahasa Arab, basa Jawa nggih parek, kan mboten diucapne. Namung wonten jero ati, wonten jero ati. Dados kapan diucapkan? Nalika kita takbir, mulutnya Allahu Akbar, atine niat. Lah, sing diucapne teng jero niat niku apa? Satu yang harus ada, terus enten rukune niat niku enten tiga. Satu, al-qasdu, menyengaja melakukan sholat. Lek di bahasa Arab ini kok sing usolli, aku sholat. Itu namanya al-qasdu, menyengaja nyapo sampean iki aku sholat. Nanti teng jero ati aku sholat. Ngoten nggih pareng, usolli nggih pareng. Bahasa Jawa no, kula sembahyang. Lek basa Madura kula abejen. Bisa nih sebut bahasa Madura. Bahasa Inggris dipareng wong ning jero ati, nggih, ning jero ati. Atas diucapkan di dalam hati, yang pertama adalah al-qasdu, menyengaja mau melakukan sholat. Usolli, aku sholat, saya sholat. Usolli, itu jenenge al-qasdu. Sing nomor kali niku at-ta'yin. At-ta'yin. Ta'yin niku menentukan sampai sholat apa? Apa sholat zuhur, apa sholat asar, apa sholat maghrib, nah, apa sholat duha, apa sholat qobliyah. Niki harus, nggih. Sing nomor 3 al-fardiyah. Lek salate salat fardu niku kudu enten fardiyahnya, sing menunjukkan bahwa itu adalah salat fardu. Berarti lek upami salat subuh nggih usolli fardhos subhi. Usolline niku al-qasdu, fardhu niku fardiyah, subhi niku ta'yin. Berarti ada tiga niku. Usolli fardhos subhi. Kula salat subuh fardu utawa kula salat fardu subuh bareng ning jero ati. Saya salat fardu subuh boleh. Lek pun tiga niki sah, pun salate sah. Nggih. Lah dene biasane awake dhewe lek ngucapne niat enten mustaqbilal qiblati, enten arba'a rakaatin niku tambahan mawon. Diucapne ya oleh, mboten dikrentekne ya oleh, mboten dikrentekne nggih mboten napa-napa. Terus niku nggih usolli fardhu subhi. Kula niat kula salat fardu subuh. Niku sing kudu enten teng jero ati. Kapan? Ketika kita membaca takbiratul ihram. Sing lengkap nggih kados nika usolli fardhu zuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Terus Padahal sing minimal ini kok usolli fardhu subuh, usolli fardhu dzuhur, usolli fardhal maghrib. Makanya cepet, mboten wakeh ngoten niku, mboten napa-napa. Nyapa kok mboten usah dilengkap, kok mboten kudu dilengkapi? Kraten nek umume salat zuhur ya mesti 4 rakaat. Jenis salat ya mesti madhep kiblat. Jenenge salat yang ibadah lillahi ta'ala. Dene diucapkan enggak apa-apa. Diucapkan dalam hati nggih mboten napa-napa. Niku kaitannya kalian nih niat. Dene mengungkapkan niat dengan lisan sebelum sholat niku hukume sunnah. Ben napa? Atine kenceng. Lek pun atine madhep niku mengke Allahu Akbar sekali, Allahu Akbar pun dadi, boten perlu bolak balik Allahu Akbar ora dadine. Allahu Akbar cek urung dadi. Was-was. Allahu Akbar urung dadi neh. Enten enten iki piye? Iya. Enten. Niku jenenge was-was. Jenenge was-was. Terus fungsinya membaca lafadznya niat sebelum sholat itu ngoten. Nggih. Lek takbir terus teng atine mboten enten napa jenenge krentek napa-napa, berarti salate mboten sah. Kranten berarti mboten niat. Nggih, mboten niat. Wonten pertanyaan kaitanipun kali niat? Cul. Nomor kalih berarti nggih. Matur nuwun. Wedi. Kok ben suwi. Mboten, malah ben kelempong. Nomor kalih, al qiyamu ma'al qudrah. Dados kula nderek urutane niki nggih. Al qiyamu ma'al qudrah. Nomor kalih, berdiri bagi orang yang mampu. Ya. Walaupun kemarin kita sudah menyampaikan ketika membicarakan tentang syaratipun salat nggih. Kenapa kok niki teng iki dilebokne? Karena ngadeg niku termasuk bagian dari salat. Walaupun mesti awake dhewe sakurunge salat pun ngadeg, ya. Mboten Allahu Akbar terus karo ngadeg kan mboten nggih. Mesti sakurunge salat pun ngadeg. Keteng napa teng mriki dilebokne neh? Keranten rukun itu kan termasuk ada di dalam sholat, nggih. Dan berdiri itu termasuk salah satu yang kita lakukan di dalam sholat. Al qiyam ma'al qudrah, ya. Berdiri bagi yang mampu, sing nggak mampu boleh dengan duduk, yang tidak bisa duduk boleh dengan tidur, yang nggak bisa tidur boleh dengan apapun yang dia bisa, dengan isyarat pun bisa. Kalau tidak bisa berarti disolati. Sangat ya. Nggih, monggo. Ukuran mampu apa? Ukurannya mampu ya pokoknya iso lakoni. Lah, iso sebagian pripun? Nah, misalkan ngadeg, nggih. Ngadeg, tapi ndak iso lungguh. Apa ya panggah ngadeg? Kula nate riyen pas napa? Pas tiba tahun 2010. Kula nate tabrakan kalih truk 2010. Niki sikil kula sing kiwa niki ceklek. Terus tangan iki enten bilunge kalih, niki ditugel siji. Niki teng jerone tasih enten wesine. Niki nggih enten wesine. Rosok. Mboten. Mboten. Riyen kena bal-balan, saiki nggih mlayu ra enak. Itu kok rasane mabet ngoten nggih. Lho, kok ora malah rosok ngoten mboten. Cek panggah apik gayane Gusti Allah. Iya, cocok-cocokan. Lah. Manusia bertulang besi. Terus teng mriki niki enten mure 8, teng mriki enten mure 10. Kula tanglene Dokter Azhar. Niki kedah dipun Pendet napa mboten pene? Katanya Dokter Asar tidak harus, tidak apa-apa, tidak diambil dengan syarat tiga. Satu, usianya sudah di atas usia pertumbuhan. Well, kalau 2010 kan berarti umur kula pun 33. Terus manten-manten tidak ada keluhan, tidak ada rasa sakit, betul, tidak ada rasa sakit apapun. Jadi wong enten kena petir linu, betul, adem linu, betul. Wong kula niku saat itu teng Wonosobo, Wonosobo kan di adem, biasa mawon. Nomor tiga, tidak menghalangi gerakan. Ini gerak nih, apakah biasa mawon, mlaku nggih biasa. Berarti tiga syarat ini terpenuhi, berarti ora kudu dicopot. Mana-mana kadung waras mesti model malih ngono. Nggih. Pun belajar mawon. Ini pun usianya 11 tahun. Januari 2010. Nah, teng Trenggalek mriku. Dan niku pas kula sakit iki niku mulai iso ngadeg, saged salat ngadeg saged. Tapi dingge lungguh tahiyat mboten iso sempurna. Krana ndak kena ditekuk. Nah, mboten kenging duit. Nggih saisane. Saisane tadi panggah ngadeg. Kan ngadege tasih saged. Umpama terus dingge ngadeg ambruk, berarti niku mboten saged ngadeg. Utawa ngadege harus melalui bantuan orang lain. Berarti niku nggih termasuk mboten saged ngadeg. Ya, ngadege kudu ngadeg dhewe. Ngadeg dhewe. Yo ndak gawe cak, enggak gawe teken, salat gawe teken. Dene kok terus mboten saged ngadeg dhewe, ya, berarti saged kalian lenggah, nggih, kalian lenggah. Lenggah niku nggih banyak-banyak cara. Bisa duduk di kursi atau duduk di lantai kaya wong tahiyat ngoten niku. Nggih saisane. Pokoke iso lungguh nggih kali lungguh, nggih. Baik itu lungguh duduk di kursi maupun duduk di lantai, nggih. Kalau tidak bisa baru dengan berbaring. Misalkan pripun ndak iso niku didekne, dilungguhne ambruk neh. Dilungguhne ambruk kalih. Nah, niku berarti mboten saged enggak. Lek kalih lendet-lendet mboten napa-napa. Dados dilendetne ngoten saged, mboten napa-napa, salat kalih lenggah kalih lendet lendet mboten masalah. Inggih, monggo. Klentu malih. Nggih. Kurang enteng. Oke. Biasa. Oke. Suarane siji. Kok saged siji niku pripun niki? Kadang ada kayak Oh, ngoten. Oke. Yudi. Lah terus lek mangke salate kali lungguh misalkan piye rukuke, piye sujute, nggih. Lek berdiri insyaallah aman, nggih. Lek lungguh niku rukuke pripun? Nah, rukuke lek kan berarti lenggah niku mboten iso rukuk dengan normal. Nggih, mboten saged rukuk dengan normal. Ya berarti napa, rukuke separuh. Nah, separuh. Terus kalau menawi lenggah ngeten, terus yang napa, tahiyat awal ngeten nika ya, berarti rukuke separuh. Iki rukuke. Sujud lek iso sujud sempurna kaya sujud biasa sae, nggih, sae. Dene mboten pokoknya lebih rendah daripada rukuk, nah, daripada rukuk. Tapi biasanya lek iso lungguh sujud insyaallah aman. Nggih, sujud itu kan mboten mengharuskan berdiri, benten dengan rukuk. Sujudnya aman. Nah, terus ngoten niku carane ketika sholat mboten saged apa? Berdiri, ya, mboten saged berdiri. Oh ya sah, panggah sah. Nggih, panggah sah. Wal qiyamu ma'al qudrah, dan berdiri bagi orang yang mampu. Iki sing nomor kalih. Sing nomor tiga, takbiratul ihrami, takbiratul ihram. Berarti ngucap napa? Allahu Akbar. Berarti Allahu Akbar kalih posisine ngadeg kalih niat ning jero ati, asline tiga niki bareng. Nggih. Mulai ngadeg, Allahu Akbar kalih niat. Terus niki bareng. Dimulai bersama-sama. Lah, Allahu Akbar. Ini ya kudu Allahu Akbar. Diartikan nggak boleh. Allah Maha Besar. Mboten pareng. Kudu pada Allahu Akbar. Kenapa kok ngoten? Rumusnya salat itu shollu kama ra'aitumuni usolli. Terus Kanjeng Nabi niku matur dumateng umatnya, para sahabat saat itu, "Sholatlah sebagaimana engkau melihat aku sholat." Kanjeng Nabi sholatnya nggih ngoten niku. Mboten nate liya-liya. Lek ngreng oleh diterjemahne, mesti zaman Kanjeng Nabi pun enten sholat selain dengan menggunakan bahasa Arab. Mergane napa? Para sahabat niku sudah ada yang bukan orang Arab. Sudah ada. Salman Al Farisi. Itu dari Persia. Berarti lek sakniki kinten-kinten nggih basane Irak. Napa Irak ngene. Salman Al Farisi. Niku senes tiyang Arab. Tentu lek memang sholat oleh gawe selain Arab, Salman Al Farisi beliau diizini sholat gawe bahasa Persia. Enten malih tiyang Romawi, sahabat yang dari Romawi, berarti orang Eropa, enten dari Eropa, namanya Suhaib, Suhaib Ar-Rumi, niku sahabat yang dari Eropa. Nyatanya kalih Kanjeng Nabi ora diwarai salat nggih bahasa Romawi, yo panggah bahasa Arab. Terus wong Indonesia yo panggah gawe bahasa Arab, wong Madura yo gawe bahasa Arab. Kula bayang nek pomo salat terus gawe bahasa ning dhewe-dhewe ngoten. Terus haji itu ra iso jamaah gitu. Lah, malih rame reno-reno. Napa enten sing ado-ado salat terus gawe bahasa daerahnya enten. Enten teng Malang niku. Jenenge Gus Roy, mantan petinju mualaf mlebu Islam. Rata-rata gawe ado-ado salat pakai bahasa Indonesia. Gawe bahasa Indonesia. Ya cik niku. Selain itu kok ya ora tau enek gumun kula ngoten niku, ya enek sing ngikuti gumun ya. Oke. Atas gitu kudu Allahu Akbar. Ada yang menarik. Allahu Akbar itu adalah lafaz di dalam sholat yang paling banyak diucapkan. Gitu. Panjenengan nate napa bertanya-tanya, nyapa ya kok sholat iki terus sing diucapkan paling banyak kok Allahu Akbar? Itu kira-kira nyapa kok ndak Allahus Somad misalkan, napa Allahu Ahad, kok Allahu Akbar? Termasuk adzan itu sing diucapkan paling banyak ya Allahu Akbar. Neng ngarep nika enek Allahu Akbar, Allahu Akbar, berarti ping papat. Sing neng mburi enek loro. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, berarti ping 6. Liyane niku namung ping loro, ping loro. Nyapa kok Allahu Akbar ping 6? Salat yang terbanyak di Allahu Akbar. Kinten-kinten hikmah nopo? Kinten-kinten hikmah nopo? Lek kula meraos kenapa kok Allahu Akbar niku supaya kita. Niku ketika sholat, bahkan ketika mendengar adzan, niku sadar bahwa kita ini adalah makhluk yang kecil. Yang maha besar adalah Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh ya, Allah yang maha besar. Aku ki selain Allah semuanya kecil, semuanya hina, semuanya tidak ada harganya. Yang besar adalah Allah. Berarti penggawean yang sawah kecil, pitik kecil, sapi kecil, kantor kecil, toko kecil. Sing gede sinten? Sing maha besar Allah. Yang diutamakan yang besar apa sing kecil? Yang besar. Sejak saat itu mestinya kita itu disadarkan oleh Allah dengan kemahabesaran Allah. Mulai dari Adam. Nah, sehingga ketika kita itu merasa kecil dan Allah lah yang besar, maka apa yang tumbuh? Satu, kita akan mengutamakan Allah. Kita akan mementingkan Allah. Kita akan segera memenuhi panggilan Allah. Sehingga niki akan menjadi hal yang luar biasa. Karena kalau orang itu sudah menomorsatukan Allah, maka yang lain itu akan menjadi kecil. Enteng itu panggilnya, enteng. Yang penting adalah Allah. Terus sholat itu memang satu akan membuat kita, kalau mau dipikirkan ini, kita akan betul-betul merasa bahwa Allah lah yang maha besar dan kita ini adalah hina. Tapi panjenengan ketika takbir apa yang dilakukan? Mengangkat tangan ya. Allahu Akbar. Isyarat angkat tangan. Ini adalah isyarat penyerahan diri. Ini ningali film enten tentara ditodong, ayo hidup atau mati. Lek nyerah ngeten, apa tangan ini mburi napa pripun? Lek ngeten nggih. Oh, ngeten. Berarti awake dhewe ngeten iki kudune ngrasa awake dhewe nyerah tenggene Gusti Allah. Gusti Allah nyerah, Gusti Allah. Manut Gusti Allah. Ampun, ampun, ampun. Jadi ngoten niku kadosnya bahasa universal kadosnya. Masih wong ndak tahu mengenal salat, lek jenenge menyerah lek ngeten ya. Nggih ya. Oh, ndelok film-film barat ngoten niku lek nyerah ya ngeten kok. Nyerah ya ngeten. Baik, ternyata itu adalah gerakan sholat. Nyerah, nyerah tenggene sinten? Gusti Allah. Satu. Yang kedua. Oh, ngeten. Wong Jawa niku. Niku tasik mboten nyerah niku. Niku tasik menghormati lek ngeten iki. Ngeten iki dihormat, mboten nyerah. Ngeten nyerah. Sing nomor kalih. Cobi panjenengan pirsani gerakan sholat. Gerakan sholat. Betapa hinanya kita ketika kita sholat. Pada saat apa? Saat sujud. Ketika sujud, panjenengan meletakkan anggota tubuh yang menurut panjenengan paling mulia. Apa itu? Kepala. Insya Allah kabeh podo. Anggota tubuh mana yang paling mulia adalah kepala. Makanya lek didoni sikil ngoten cik gak patek teranyas. Tapi lek didoni kok didoni wajah. Us. Ngoten nggih. Wes. Karena apa? Menurut kita kepala ini adalah tempat kemuliaan. Ya, ini mulia. Tapi ketika sujud, kepala yang paling mulia menurut kita ini. Gene luwih rendah mana dengan telek awake dhewe? Ayo. Sing dhuwur dhewe apa? Bokong. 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 Sing dhuwur dhewe bokong, teleke luwih dhuwur timbangane kepala kita. Nah, makanya ada hadis yang menarik disampaikan oleh Rasulullah. أقرب ما يكون العبد من ربه. أقرب ما يكون العبد من ربه. Posisi di mana seorang hamba itu paling dekat dengan Allah وهو ساجد, yaitu ketika dia sedang bersujud. Karena kalau orang itu sedang bersujud dan ia bisa memberikan makna terhadap gerakan sujud itu, maka orang itu mesti akan merasa hina. Kepalanya lebih rendah daripada kotorannya. Kepalanya lebih hina daripada tempat keluarnya kotoran. Kepalanya lebih rendah daripada bokongnya. Kepalanya setara dengan kaki yang biasanya di dari telek. Setara dengan itu. Sehingga apa? Dia merasa rendah. Ketika seseorang itu merasa rendah kan bukan sombong berarti kan? Ketika dia tidak merasa sombong, kesombongan dalam hatinya hilang, yang muncul adalah penghambaan, merasa hina di hadapan Allah. Saat itulah dia menjadi paling dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang kalau sombong, maka dia berarti mengambil sifatnya Allah. Makanya Allah tidak suka orang yang sombong. Makanya disampaikan oleh Rasulullah, لا يدخل الجنة من في قلبه مثقال ذرة من الكبر. Tidak masuk surga orang yang di dalam hatinya ada sedikit saja مثقال ذرة, seberat biji sawi dari perasaan takabur, merasa bahwa sombong. Ya, berarti ini menjadi diresiki karo Gusti Allah lagi mlebu swarga. Lek jin niku enten di urung bisa mlebu swarga. Maka ketika seseorang merasa hina di hadapan Allah, maka dia akan ditinggikan oleh Allah. Malah saat itulah dia dalam posisi paling dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Maka lek pas eling ngoten, pas eling ngoten, terus kelingan ngeten iki, jamaah itu kira-kira yo enteng. Kira-kira enteng. Ya, enteng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sing nyeluk Gusti Allah dan Yang Maha Besar, semua selain itu adalah kecil. Nah, budal. Oh, enteng ngoten. Nanging suatu saat kok ning ati niki donya sing enggak gede. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sapa jenenge ya? Suarane cemeng. Oh, suarane cemeng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alah, kok ae cik dawa metune. حي على الصلاة. Alah, fardu kifayah. Iki sana kayak sing salat. Jadi itulah kalau sholat itu betul-betul dimaknai luar biasa. Teng Allahu Akbar tok niku mawon itu sudah mengingatkan kita akan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wong awake dhewe iki sejatinya jan lemah sekali. Saat ini kita sedang digoyang oleh virus namanya corona. Wonten wis murat marit karu-karuan. Sekolah libur, masjid dilibur, nih pasar dibatasi, pun sedang karu-karuan. Mergo napa? Virus yang namanya corona, cuwilik. Nggak ketok. Ndak ketok. Itu tentara Gusti Allah, virus lho, manungsa wis kalah. Pun kalah. Iwak apa setan niku nggih. Setannya mulai mlayu. Gus Baha memberikan makna lain. Apa? Ketika kita membaca bismillah, awake dhewe kelingan Gusti Allah. Terus mangan. Mangan. Sing dipangan itu barang napa? Mati napa urip? Mati. Mbuh segone wong jenenge iwak, lek sing urip awake dhewe ra gelem mangan. Nggih ta? Nggih. Lek mangan kan pun mati, terus digoreng, berarti bakar lagi awake dhewe belum mangan. Ternyata kita yang merasa pinter ini tergantung kepada makhluk yang mati. Gitu? Jadi awake dhewe pinter sing urip iki, awake dhewe iki tergantung pada makhluk yang mati. Ngono kok sombong. Ngono kok sombong, awake dhewe iki butuh nang ngene sing mati. Walaupun awake dhewe bae yo enggak iso urip dhewe. Bae masih tergantung kepada makhluknya Gusti Allah dan itu mati. Dengan membaca bismillah eling Gusti Allah sing dadekne sego, sing dadekne barang-barang itu. Wow. Terus manusia itu memang aslinya mboten enten, enggak ada alasan untuk sombong itu enggak ada. Nopo sing gawe sombong? Kekuatannya. Napa nih, Mbak? Ini kita cocok kalih niku dangdut ini ngomong cinta yang suci tak ada dalam dunia. Masya Allah. Luar biasa. Niku lagune pripun? Dipun lagokne ngoten saged? Ya niku ngene kunci. Lah niku kan teksnya ngoten niku. Lah lagune pripun? Dari sisi kekuatan awake dhewe kan nggih kalah karo rusane sapi, rusane kebo, rusane gajah. Kalah. Kalah. Lah lek napa malih sing kadang disombongne menungso niku. Wong kalih semut mawon awake dhewe kalah kok. Kalah. Lebon niku kupinge niku sut niku kan wong karo semut menang endi? Menang semut. Nah, menang semut. Niku kan filosofi jane. Kita tidak boleh sombong karena yang kecil bisa mengalahkan kita yang besar kan ngoten. Semut niku angkrang lah, dawane sak senti. Jenengan angkat sak meter. Diceblokne ting ngoten, dugi ngisor cek mlayu deh. Wong jajan. Dhuwure sak meter karo tengah meter. Diangkat ping 100 kali. Niku sak meter kan 100 kalinya 1 senti to nggih? Ya jal wong diangkat 150 meter. Ceblok jajal. Menang semut menang menungso. Akal aja wis, pun. Jare menungso niku sing istimewa napa? Akale. Betulkah akal kita itu membuat kita itu bisa sombong? Nggak bisa. Wong awake dhewe niki dengan ada akal, wong itu malah membuat semuanya lambat. Karena apa? Kita harus belajar. Yang tidak ada akalnya malah cepet. Jajal kita duwe akal, belajar mlaku ae butuh setahun. Ini mboten. Bahkan kadang setahun mboten roh mlaku, butuh karo tengah tahun. Niku mek kok belajar napa? Mlaku. Jenengan kagungan wedhus, kagungan sapi, butuh berapa hari untuk bisa jalan? Sewengi. Nah, gitu. Sore ini kok anu mana? Sesuk isuk wis iso godhang sing duwe. Butuh hanya semalam. Padahal dia jere ndak duwe akal. Awake dhewe iki sombong apane? Wong malah segalanya menjadi lambat karena kita harus belajar. Burung untuk bisa terbang, dia tidak usah sekolah penerbangan. Mboten usah kuliah kaya B.J. Habibie teng Jerman. Mboten. Jadi burung, lha napa malih gemak metu kondok wis langsung iso hibur. Mboten usah belajar. Niku lho ngilmu ladunine Gusti Allah ngoten niku. Nah, Tapi awake dhewe dengan punya akal akhirnya malah dadekne lambat. Lek ngono hebat ndi? Nggih, jane Lah niku lho, Pak. Lah nggih ngoten kok. Mane kula aturne niku wau. Aku mau tahu dan aku merasa cinta yang suci tidak ada dalam diri. Mesti. Ya Allah, kalau jadi pengen jenengan terus nyanyi. Ini cocok mboten. Oh, cocok mawon. Ya Allah. Sing kathah sing supe lho. Nggih. Ora sakiti. Sakiti. Kembali ke rukun yang nomor 3 gitu adalah Allahu Akbar. Lafaz Allahu Akbar niku sing dawa adalah Allahu Akbar. Pun ngantos kaf dadi ha, akbar. Utawa ba'i menjadi panjang, akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Betul, bae ben. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salat ingatan Allahu Akbar. Betul, Allahu Akbar. Betul. Nah, baknya harus pendek. Allahnya panjang. Betul. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus Allahnya, lamnya lafdzul jalalah itu panjang. Nggih. Allahu Akbar. Lah, niat itu harus dibaca bersamaan dengan kita mengucapkan Allahu Akbar. Mulutnya mengucapkan Allahu Akbar, atine apa? Atine mengucapkan niat. Atine mengucapkan niat. Jadi nopo to? Estu ya, Cok? Dan saya insyaallah. Kalau jajal, cokonan apa? Saya. Masya Allah. Namun sakit ngopai niku. Jahe napa sing paling gede? Jahe langi. Jahe napa sing medeni? Jahe langkung. Monggo, wonten ingkang dipunaturaken. Niat, ngadeg, takbir nggih. Nggih. Saiki sing nomor sekawan. Wa qira'atul Fatihati wa bismillahirrahmanirrahim ayatun minha. Sing nomor sekawan membaca Fatihah dan bismillahirrahmanirrahim termasuk bagian dari Fatihah. Niki adalah pendapat yang ada di dalam mazhab Imam Syafi'i. Nah, Al-Fatihah minal bismillah minal Fatihah. Berarti karena termasuk Fatihah dan Fatihah hukumnya wajib, maka bismillah juga harus dibaca dengan benar, ya, dengan benar, dengan lengkap. Sehingga rangkaian mulai daripada bismillah sampai waladhdallin itu adalah merupakan bagian dari rukun sholat yang harus dibaca. Apa pendapat yang lain ada? Satu pendapat yang mengatakan bahwa bismillah niku oleh diwaca tapi dengan siri, lebih baik siri. Makanya enten. Sing lek salat jahriyah, salat maghrib, ngoten niku dadi imam langsung bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Teng Mekah kadosé ngoten nggih. Nggih. Nanti. Dereng. Kok semerep? Iki. Oh, tinggi. Sami lah kan. Kula lagi dereng nate mriko. Cek pengen tok. Ya Allah. Pun daftar. Oh, dereng. Terus anten ngaten niku. Terus bismillahnya ya diwaca tapi sirri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngaten. Enten malih. Nggih tasik pendapatnya Imam Empat. Niki Imam Malik berpendapat bahwa bismillah bukan bagian dari Fatihah, sehingga tidak usah dibaca bersama dengan Fatihah, sehingga langsung alhamdulillahirabbil alamin. Ngaten. Lah, awake dhewe pilih endi? Ya milih ngeten iki. Awake dhewe penenten sing di nut sinten? Imam Syafi'i. Dari Imam Syafi'i. Mengapa kok awake dhewe dari Imam Syafi'i? Karena ngeten. Cerita nggih. Sepindah teng napa awake dhewe kok madhab? Kok ndak lintas madhab mawon? Wis barang sing penting enek landasane ngoten. Kenapa? Karena ketika kita bebas untuk mengambil dari siapa saja, niki akhirnya berbahaya. Mengapa? Karena ini memberikan ruang kepada siapa saja untuk mengambil kaulnya siapa saja. Padahal belum tentu orang-orang itu punya kapasitas yang hebat. Ya, terus jangan-jangan terus mengambil pendapatnya orang yang sebenarnya tidak alim. Jangan-jangan mengambil pendapatnya orang yang salah. Tetapi ketika bermadhab dan yang diambil adalah empat imam madhab itu, maka tidak ada yang mempertentangkan kehebatan empat imam madhab. Sebetulnya enten jenenge pokoke Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Hanafi, itu semuanya mengakui bahwa empat orang ini adalah para mujtahid. Tidak ada khilaf. Berarti lah dari empat ini maka insya Allah jaminan buatan tersesat. Nanti. Kalau yang lainnya belum tentu kapasitasnya tidak seperti empat orang ini. Lah, mengapa kok kita nggak ikut Kanjeng Nabi saja langsung? Karena ketika kita ikut Nabi langsung, maka kita akan bingung. Mengapa? Karena yang disampaikan oleh Rasulullah itu ada dua, satu Al-Quran, yang kedua hadis. Padahal awake dhewe Al-Quran yo ora apa? Hadis yo ora apa? Terus arepe melok piye? Engko roh hadis sitok, roh ayat sitok langsung dilakoni. Engko bae kleru malah. Napa saged? Saged. Contohnya napa? Di dalam Al-Quran itu kaitannya dengan pengharaman khamr itu melalui tiga tahap. Nggih. Minuman keras itu. Wong zamane Kanjeng Nabi riyen saderenge enten larangan. Lho, niku minuman keras kados kopi teh ngene dhewe niku. Terus yo biasa wong minum minuman keras itu jan biasa. Terus namu wis disuguhi ngoten niku. Setiap orang, setiap rumah punya. Setiap orang punya. Buktinya napa? Ketika turun ayat diharamkan khamr, niku di dalam tafsir disebutkan jalan-jalan Madinah niku tergenang oleh air. Keranten apa? Niku angger setiap rumah membuang minuman kerasnya di jalan. Jadi jalan niku malah blambang. Mergone apa? Saking akeh persediaan minuman keras. Berarti kan minuman keras ini termasuk minuman kelangenan kan ngoten zaman semanten. Nah, terus itu melalui tiga tahap. Satu, nah, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Mereka bertanya tentang berjudi dan khamr. Bagaimana? Berjudi dan khamr itu. قل, katakan wahai Muhammad, فيهما إثم, di dalamnya ada dosa, bahaya, كبير، ومنافع للناس, tapi juga ada manfaatnya. Berarti belum diharamkan, mek terus diduduhi iki bahayane luwih akeh timbangane manfaate. Kaya jenengan di peringatan nek rokok kan, rokok membunuhmu. Ngira apa? Leres ya? Unine pripun ya? Rokok membunuhmu. Ngoten nggih? Terus wong kudu mandek rokok kok. Eh, mboten, soalnya rokok ya pengen mati-mati kok. Lah nggih ta? Ora terbukti jere. Lah nyapa? Lah kek rokok sakmono ya rene mati jere. Ya Allah. Mungkin zaman semanten kayak ngoten, diduduhi, napa minuman keras. Kenapa pun terbiasa jenengan rokok kan pun biasa banget dari. Jadi diomongin rokok ini bahaya, rokok ini ngandung nikotin menyebabkan paru-paru kotor, ngoten iki ndak enek efeke blas. Mereka bertanya, khamr niku pripun? Dawuh Kanjeng Nabi dari Allah nih sing perintah, قل فيهما إثم كبير, di dalamnya itu ada bahaya yang besar, ومنافع للناس, ya ada manfaatnya. Urung enek kon ninggalne, kon ngedohi dereng ngeten. Oh, niku ya bablas e kabeh ya cek paham gak mawon. Maten-maten. Yang kedua, nah, yang kedua. ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Janganlah kalian mendekati sholat padahal kalian dalam keadaan mabuk. Lek wis dekat waktu sholat, ojo mabuk. Berarti kan pun mengurangi to nggih. Lek wis cedek waktu sholat, ojo mabuk. Berarti sholat ki lek wong berpikir ngaten lek zaman semonten. Nyapa kok sholat gak oleh mabuk? Oh, berarti mabuk ini ndak baik berarti. Ngoten ta nggih? Nah, lah niku ternyata kalau kita melihat waktu sholat, mabuk ndak boleh mabuk kalau mendekati waktu sholat. Mabuk itu biasanya efeknya berapa jam? Eh, mboten mesti. Oh, betul mesti nggih. Sing ditakoni ora tau mabuk malah. Kinten-kinten. Ah, ya mboten mesti. Oh, betul mesti. Oh, iki repot. Karena kepikiran ngoten nggih, nuwun sewu, Pak, nggih. Nggih. Kula niki kan mboten saged bahasa Arab. Oh, ngaten nggih. Nggih, dadi cocok kali pujian sing niku lho. Apa jenenge, pamungkas pamungkase terus ora kesasar semane jateng awak surga mangguyuto seutama. Lek yang lakoni niku muncul. Ngoten nggih. Nggih, umpama lah niku mabuk niku 3 jam, 4 jam ngoten. Kalau seperti itu, paling orang itu akan bisa mabuk berarti bar isya utawa bar subuh. Lek bar dhuhur ngasar kan cedek, berarti sudah iso. Ngasar nang maghrib berarti sudah iso. Maghrib nang isya berarti wis ndak iso. Hanya ada kesempatan bar isya kali bar subuh, berarti sudah berkurang. Nah, berkurang. Yang ketiga, niku langsung إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. Terus sudah menyebutkan diantaranya adalah bahwa khamr itu adalah najis, فاجتنبوه, maka jauhilah. Pun perintah berarti iki. Dono berarti wis haram niki jenenge. Nah, lek niku umpama mboten melok pendapate imam-imam, terus ndak ngerti iki sing dhisik sing ndi, sing keri sing ndi, iso-iso pendapate, oh, iki sing dhisik sing haram, asale ra oleh, mari ngono keri sing keri dhewe oleh, berarti ngoten. Utawa dhewe paling ngeten, krana sing diwaca niku wau mekor sing mendekati salat niku wau, nyapa wong mabuk? Ah, iki wis bar isya oleh no. Sing ra oleh lah sing mendekati salat. Lah iki diatur salate oleh. Lah nyapa kono? Quran yang enek Quran. Quran ini kayak iki lho. Bahaya. Bahaya. Makanya kudu nderek sinten? Iman. Karena apa? Kita Kita tidak punya ilmunya untuk langsung bisa mengakses derek Kanjeng Nabi langsung dari Al-Quran dan hadis. Tidak bisa. Mboten duwe ilmu nih. Apa nih bahasa Arab ora ngerti. Wes jan maca Quran ora paham, arepe langsung njipuk Quran iki piye? Nuwun sewu, tapi nek cocok kalian dangdut ya sama. Oh, ngoten nggih. Dangdut nika nggih leres. Niku wau. Jamu untuk minum minuman yang telah diharamkan. Oh, nggih. Terus Rhoma nyambut judi. Judi. Iya. Terus damel mirasantika. Walaupun istilah jauhkan, nah itu jangan sengaja komentari juga. Oh enggak, masya Allah, nggih. Terus terus terus. Kuasa nih loh. Nggih. Cocok, tapi ini kan mboten ngerti, mboten ngerti tulisan. Ayatnya mboten sumerap, tapi niku suraose niku lek mendhet saking ayat. Nggih, terus terus terus. Pramila kita nggak bisa, nggih, langsung mendhet dari napa? Al-Quran, dari hadis kita nggak bisa. Al-Quran nggak apa, hadis juga nggak apa. Pun. Lah lek ngono terus piye? Apakah kita ikut sahabat? Sahabat itu tidak ada yang mempunyai peninggalan yang lengkap. Misalkan sahabat yang paling terkenal, Mama Abu Bakar. Abu Bakar napa kagungan karya kitab hadis ini? Kagungan? Mboten kagungan. Sayyidina Umar, mboten kagungan. Sayyidina Uthman, mboten kagungan. Sayyidina Ali yang dikenal alim dan faqih, nggih mboten kagungan. Mboten kagungan kitab. Mboten kagungan. Lah terus piye lek nderek wong ra enek tinggalane? Mboten saged. Walaupun jelas para sahabat itu lebih hebat daripada Imam Syafi'i, lebih hebat daripada Imam Malik, lebih hebat daripada Imam Abu Hanifah. Nah, siapa yang punya peninggalan lengkap ngeten iki, tuntunane enek kitabe? Nggih imam-imam madhab niku. Imam Syafi'i punya kitab namanya kitab Al-Um di dalam fikih, Ar-Risalah di dalam kitab usul fikih. Imam Malik kitab namanya kitab Al-Muwatta. Terus kemudian Imam Ahmad dia punya, Imam Abu Hanifah dia punya, dan itu kemudian diteruskan oleh murid-muridnya yang mengumpulkan pendapat fatwanya beliau menjadi karya-karya yang bisa kita baca sampai hari ini. Makanya dengan mengikuti imam-imam itu, insya Allah kita akan menjadi orang yang selamat. Makanya kita ikut bermadhab niku mboten niku. Nah, lah aku pengen ora usah madhab-madhaban. Tapi aku nderek ulama, tak pilih sing paling kuat sing endi. Pendapat sing paling kuat. Loh, berarti menurut siapa pendapat sing paling kuat? Menurut awakmu. Apa awakmu punya kemampuan untuk meneliti mana yang paling kuat? Lek mboten duwe alat kinten-kinten ya mboten bisa. Sing penak ya wis nderek Imam Syafi'i ngoten niku. Nah, teng napa kok Imam Syafi'i? Nah, niki malih terus kenapa kita harus bermadhab? Terus kemudian mengapa kok Imam Syafi'i? Terus ngeten, imam sing gesange paling rumiyin niku Imam Abu Hanifah. Imam sinten? Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah niku wafat 150 Hijrah. Pada tahun itu pula lahir Imam Syafi'i 150 Hijrah. Imam yang kedua itu adalah Imam Malik. Imam Malik ini gurunya Imam Syafi'i. Nah, terus yang paling pertama sinten? Imam Abu Hanifah, sing kedua adalah Imam Malik. Saderenge enten Imam Syafi'i, imam besar di dalam bidang fikih niku nggih lek mboten Imam Abu Hanifah nggih Imam Malik. Nah, ini dua kubu besar, Imam Abu Hanifah kali Imam Malik. Ini dua kubu. Dan ini model ijtihadnya agak berbeda. Ya, agak berbeda. Nah, Imam Syafi'i akhirnya lahir. Beliau ketika kecil umur 10 tahun sudah hafal Al-Quran. Lantas oleh ibunya diantarkan kepada Imam Malik. Nah, Imam Malik berguru kepada sinten? Imam Malik. Berarti Imam Syafi'i ini sudah menyerap ilmunya sinten? Imam Malik. Mantep mantep Imam. Selesai di Madinah, berguru kepada Imam Malik, kondur ke Mekah, terus kemudian ke Irak. Teng Irak. Di Irak, Imam Syafi'i ini berguru kepada muridnya Imam Abu Hanifah. Keranten mboten nate pinanggih Imam Syafi'i kalian Abu Hanifah. Keranten Imam Syafi'i nalika dipun lahiraken, Imam Abu Hanifah pun sedo. Atau pada tahun itu ya, tahun itu, sehingga belum pernah bertemu. Lah, Imam Syafi'i kemudian ke Irak. Irak belajar kepada muridnya Imam Abu Hanifah. Berarti Imam Syafi'i ini adalah imam yang mengumpulkan ilmunya Imam Malik dan ilmunya Imam Abu Hanifah. Sehingga apa? Moderat. Moderat. Makanya Imam Syafi'i itu kehebatannya di situ. Jadi mboten cenderung kepada apa namanya model Imam Malik, juga tidak murni kepada madhabnya Imam Abu Hanifah, tapi beliau mengumpulkan sehingga insya Allah kalau Imam Syafi'i ini karena mengumpulkan dua cara ijtihad ini akhirnya menjadi lebih hebat, insya Allah. Makanya orang Indonesia lebih cocok untuk mengikuti sinten? Imam Syafi'i ya, Imam Syafi'i. Terus ini Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim termasuk bagian dari suratul Fatihah. Ya. Bismillah termasuk bagian dari suratul Fatihah. Lek dene enten tiyang sing mengikuti pendapat lain, ya monggo saja. Tapi kita mengikuti pendapatnya Imam Syafi'i, di mana kita kalau sholat harus membaca Bismillahirrahmanirrahim, dan kalau pada soal sholatnya jahar, berarti sholatnya apa? Keras, Bismillahnya juga kita baca dengan keras. Nih, itu yang menjadi madhabnya Imam Syafi'i. Ya. Lanjut. Masih jam 7. Tambah gede. Ya, tambah gede. Monggo. Benjing pertemuan ngajeng dandani maca Fatihah. Saiki mboten cukup dandani maca Fatihah. Monggo barangkali wonten didiskusikan. Monggo. Monggo. Mboten enten ya wis. Padahal kali kiri, Pak, niku napa nggih kat zaman Kanjeng Nabi? Nggih. Inggih, ket zaman Kanjeng Nabi wonten salat jahar kalih sir. Oh, mosok gawe dhewe mboten mungkin. Napa? Langsung di Kanjeng Nabi ya. Inggih, langsung di Kanjeng Nabi. Nggih, kalau maghrib niku jahar, isya niku jahar, subuh niku jahar, kalau zuhur dan asar niku sirri. Saking Kanjeng Nabi. Nggih, saking Kanjeng Nabi. Monggo, pripun? Halo, halo Gus. Oh, ukurannya ngangkat tangan sak pinten? Ukurannya ngangkat tangan sepiro? Jadi niki mangke akan kita bahas pada saat sunnah. Keranten sing wajib niku adalah Allahu Akbar. Ngangkat tangan itu bener wajib. Jadi pami jenengan sholat. Niku pun ketawal ngeten. Allahu Akbar. To ngeten. Allahu Akbar. Ngoten nggih panggah sah. Soalnya sing wajib adalah ucapan Allahu Akbar. Dene ngangkat tangan ini adalah bagian dari sunnah. Sedekap nggih sunnah. Sing penting maos Allahu Akbar. Ngoten. Bahasa iki bosok ae. Benjing mawon. Oh, benjing mawon. Ya wis. Sing takon. Penting mawon niku. Oke. Monggo. Anu dilajengaken rukune napa niku? Salat. Salat niku. Yang pun dugi anu niku wau Sama maca Fatihah. Ya wis wayahe Fatihah. Nggih, Fatihah terus benjing insyaallah belajar napa? Nah, belajar ngecek Fatihah dhewe-dhewe. Keranten ngeten, ngeten. Terutama anak-anak kita ini lek mboten teliti, kula ningali lare-lare kula sing ngaji bar maghrib niku, Masya Allah, Fatihah ini reheno. Contoh, Mulai dari bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kimindek. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Niki berarti ngilangi satu huruf. Karena apa? Terakhirnya mboten panjang. Siji. Ngoten niku kata-kata. Nah, rata-rata. Nomor kalih. Enten sing akhire nun tapi mingkem. Mestine nun niku kan mboten mingkem. Lek mingkem dadi mim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ayo jajal mim apa nun? Ayo. Ngoten niku ngeten. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mas yo en, tapi lek terus mingkem yo malah dadi mim. Ya, malah dadi mim. Nah. Terus sukuale sing akhire mim enten sing dadi nun. Ihdinas siratal mustaqim. Enten ngoten niku. Terus enten malih dot. Walab do, walab bak dhisik terus dot. Dadi mboten dot ditasydid. Ghairil maghdubi alaihim walab dol, walab do kan mboten niku malih dari bak terus dot, mboten dot ditasydid. Ngoten niku nggih kathah. Nah, nggih kathah. Dan iki sing jane teng napa kok iso ngoten niku? Keranten lare niki lek belajar kecil. Terus lek belajar kecil iki renten sing biasane mengajari guru-guru TK, guru-guru teng MI. Lah, guru TK teng MI teng TPQ krana bocah akeh kadang mboten teliti. Mboten sitok-sitok diwesne. Lah, bocah kan dereng sumerep tulisan. Hah? Mek kon ngrungokne. Keranten namung ngrungokne sesuai dengan penangkapannya, yaitu yang dihafalkan. Ihdinas siratal mustaqim kali mustaqim niku kan nggih meh padha. Tapi Nggih, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kan nggih meh padha suarane. Jangankan yang bahasa Arab boten ngerti artine. Wong yang bahasa Indonesia lek cah TK ya iso kleru. Kula mbiyen Garuda Pancasila niku pribang di bangsaku ngoten. Enten sing pribang pribangsaku. Pribadi bangsa. Lah, bahasan gede sumerep malih pribadi bangsaku. Lah, cek TK niku pribang pribangsaku ya. Kraten mboten roh artine. Lah, kok iso ngoten namung krungu. Nggih, jenenge simai ngoten niku. Namung krungu. Lah, kebetulan mboten dicek kali ustadznya. Mboten dicek sitok-sitok, kadang keliwatan. Sehingga akhirnya menyebabkan kurang pas. Dan ngoten niku mboten namung Fatihah. Nggih doa iftitah, nggih doa kunut, nggih enten mawon. Dan ada yang kesalahannya itu fatal. Ya, kesalahannya itu fatal. Terus saged merubah arti. Lek mboten merubah arti ngoten mboten patek nemen-nemen. Berarti kesalahannya namanya kesalahan khofi. Ya. Khofi, khofi niku samar, berarti enggak nemen. Lek sing khotok jali, ya, yang kesalahannya itu kesalahan besar bisa merubah arti, ya, arti. Terus doa iftitah, niku nate menemukan ngeten. Inna salati wa nusuki wa ma yahya wa mamati. Bukan wa mahyaya tapi wa ma yahya. Lah, dirungokne priye, meh padha lho. Inna salati wa nusuki wa ma yahya wa mamati meh padha lho. Nggih. Nah, niku perlu diteliti niku ngoten niku sehingga kita nanti bisa mengucapkan dengan baik. Kalau sudah baik, insya Allah artinya ini benar. Keranten kados Al-Quran, kados apa yang kita baca dalam sholat, niku kabeh kan gawe bahasa Arab. Bahasa Arab niku mboten kaya bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia niku dawa kalih endhek padha ae. Arep neng ndi? Neng pasar. Arep neng ndi? Neng pasar. Neng pasar. Artinya kan panggih padha, maka ada penekanan saja. Tapi kalau bahasa Arab kadang panjang kali pendek merubah arti. Nah, contoh, contoh misalkan. Nate di teng Jakarta kula, teng Jakarta. Teng Jakarta niku kan nggih kathah jan tiyang ingkang pinter, tapi masalah agama kadang awam. Terus krono wis haji dijok dadi imam. Padahal kapasitasnya jadi mboten mencukupi. Lah, teng masjid sing riyin kula nggeni niku cedheke tempat kontrakan kula niku. Niku enten imam. Imam niku lek ngimami ngeten. Maos surat Duha, Ad-Duha. ما ودعك ربك وما قلى. Qone dawa. Ya. ما ودعك ربك وما قلى. Mestinya kan ngoten. Niki وما قلى. Itu artinya sudah berbeda. Kalau وما قلى niku artinya وما ترك. Dan Allah tidak meninggalkan. Niku kan ceritanya Nabi niku boten pikantuk napa, beberapa saat tidak mendapatkan wahyu. Waktu suwi. Nah, karena enten boten mendapatkan wahyu, niku orang-orang kafir Quraisy mulai moyoki Kanjeng Nabi. Lah, Muhammad ditinggali karo Gusti Allah. Bahasane awake dhewe ngono. Saiki dijane karo Gusti Allah. Suwi ra diwehi wahyu. Nah, niku terus akhirnya turun surat Ad-Duha niku diantaranya ما ودعك ربك وما قلى. Nabi tidak meninggalkanmu. Ngoten. Tidak meninggalkan Nabi Muhammad. Tapi lek وما قلى, قلى niku mengucapkan. Kalau قلى meninggalkan. Pun beda to nggih? Ya, قلى kalih قلى. قلى pun beda. Lek bahasa saniki enten malih, kados مطر. مطر niku artinya hujan. Nanging lek mator, toke dawa, mator niku artinya bandar udara. Terus kados Malang ngoten niku Mator Abdurrahman Saleh. Tadi bandar udara airport Abdurrahman Saleh. Nah, Mator Juanda di Surabaya. Mator, mator. Tapi lek mator artinya hujan. Hujan. Terus sudah berbeda, sudah berbeda. Amin niku beda. Amin, amin kalih amin beda. Satu, kalau amin itu isim fa'il dari أمن. Berarti orang yang aman. Amin. Amin orang yang bisa dipercaya. Lek amin semoga Allah mengijabahi. Oh, beda kabeh benar. Beda lek basa Jawa aman kabeh, dawa ndek wis padha ae. Itu adalah keistimewaan bahasa, ciri khas bahasa yang harus difahami, sehingga karena Al-Quran itu menggunakan bahasa Arab dan ciri khas bahasa Arab seperti itu, maka kula panjenengan sami kedah membaca dengan benar. Kalau sudah benar, insya Allah artinya leres. Lek maos panjang pendeknya salah, maka bisa saja artinya menjadi salah. Nah, pentingnya kita membaca Al-Quran dan menguasai bacaan-bacaan yang berbahasa Arab adalah seperti itu. Itu ciri khas bahasa Arab yang tidak dimiliki oleh bahasa Indonesia. Terus ya, jadi masing-masing punya keunggulan sendiri-sendiri, punya caranya sendiri-sendiri. Ya. Tapi karena Al-Quran berbahasa Arab, maka kita harus mengikuti kaidahnya bahasa Arab. Wonten? Nggih, monggo. Kula nate mirengaken niku kok alimah niku kok sampun kebiasaan apa memang imahu apa memang memang diperbolehkan ini. Atau kalima takbiratul ihram niku sering kula niku mireng niku seolah-olah niku Allah, terus ada wawu, Panjangnya. Ibu wawu kayak wawu. Oh, Allah. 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 Allah itu dibenarkan apa memang apa dimakful atau apa harusnya langsung ke lam atau Nggih. Dados lam di lafzul jalalah niku punya hukum tersendiri yang tidak sama dengan yang lain. Kalau lam yang lain, lam fathah niku la semuanya. Lek ro enten ro, ya, ro. Niku namanya tafkhim dalam bahasa Arab. Oke. Dados unine o niku adalah tafkhim. Dalam bahasa Arab yang ada namung lam kalih ro. Lek lam niku entene nggih namung dalam lafzul jalalah. Lek ro pokoke fathah niku ditafkhim. Nggih, ditafkhim. Lah, khusus kaitanipun kalih lam dalam lafzul jalalah yang ditafkhim niku nggih, kalau dilihat dari tulisannya ini enten sepidol sakniki. Pinggir siapa enten Allah. Oh, Pinggir dhewe. Nah, niki nggih. Niki. Umpami kita, kalau kita melihat niki. Nah, Sing anteng lah. Oh, sing antik. Judulnya kan yang Kalau kita melihat dari hurufnya, oke, niki lamnya, niki namanya al-syamsiyah. Sehingga lam ini nggak perlu dibaca. Kados Ar-Rahman ngeten iki kan lame mboten diraos nggih. Iki jenenge al-syamsiyah. Terus dari A langsung ke lam. Niki mboten enten. Antara hamzah, niki mboten alif lho niki. Niki alif napa hamzah? Nggih. Biasanya biar alif fathah a, jadi sing tepat mboten alif, nanging hamzah. Keratan alif niku sing panjang niku mboten kena diunekne alif niku. Hanya panjang. Kalau ini adalah hamzah. Au setelah a niki yang berbunyi adalah lam tasydid. Mboten enten wawune ya. Mboten enten wawune. Nah, au. Nah, karena lam ini dibaca tafkhim, tafkhim itu tebal. Nah, kadang lek mboten langsung diucapkan seolah-olah enten wawune. Allah, ngoten Karena apa? Ada interval, apa? Enten jarak antara a dengan lam. Sing tepat pripun? A niki mboten enten, mboten madeg, mboten ada madnya, ndak ada. Langsung a pendek. Berarti langsung ke iki mriki. Berarti langsung Allah. Allah, mboten Allah. Ya, mboten enten jaraknya. Ngoten nggih. Berarti kita langsung Allah, nggih. Allah, mboten Allah ya. Mboten Allah. Terus yang paling pas nggih menika dari A langsung ke lam yang ini lamnya adalah dibaca tafkhim. Kalau depannya adalah berupa hamzah atau depannya berupa dhammah. Abdullah. Ya. Allah. Tapi lek kasrah dia ringan. Bismillah, billah, bismillah. Nah, terus niki karena tafkhim barangkali itu proses antara a menjadi lam tasydid yang tafkhim krana rodok enten jarake niku malah seolah-olah ada wawunya niku ten mriku. Sing pas nggih mboten enten. Nggih. Langsung a ke lam tasydid. Allah. Allah nggih. Wonten malih. Oh, sampun. Nggih. Insyaallah ngaten nggih. Atas pertemuan ngajeng kita insyaallah membahas bareng-bareng membaca Fatihah. Mugi-mugi apa yang kita pelajari napa ingkang sampun kita aturaken dados ilmu ingkang manfaat barokah, dados lumantar nglantari ibadah kula panjenengan sami langkung sae sehingga langkung mungkin dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولتلاميذنا ولأصحاب الحقوق الواجبات علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وبركة في الرزق، وزيادة في العلم، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وهون علينا في سكرة الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Saking kawula wonten kekirangan, kekhilafan, nyuwun pangapunten. والله الموفق إلى أقوم الطريق. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.